burung. Nah, kui sing iso masuk ki tak tokoke jajan, ya. Oke, siap. Yo, mulai. Yo. Siji-siji kok ne sedotane ngasih masuk. Yo. Yo. Yo, cepet-cepetan. Ora oleh saya cedhak e, ora oleh saya cedhak. Ayo. Ayo. Ora oleh saya cedhak. Weh, ora oleh bra, enggak kali bra. Weh. Siapa yang masuk? Aku. Oke. Nanti jajan di Mbak Yuni ya. Wes. Wes, hanya satu pemenang. Oke. Kalah. Siapa sih kalah? Siapa sih kalah, Pak? Iki lancenge ora cekel nggo sedotan lancenge ora. Oke. Nggo sedotan. Endi? Ora. Kena. Endi ora. Nah, ngene. Nek lancang lepo sedotan. Wah, iso rata-rata lacake di kere. Di ra ketorokan, ilang kok. Mabur. Endi kok ora mabur? Mati lele. Ora ono. Par. Iki lho. Di to. Dijelke. Ayo masak-masakan wae. Yo. Apa? Sing ngono. Yo, apa sasae? Biasane nggo apa? Api-apian kuwe. Heeh, nggo lemah. Yo kono. Ayo. Kono lomba.